Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Pelosok Nusantara. Ini di Gedung Giono yang kemarin sempat viral seputar Kiai Azhari, kasus penjubalan 50 santri. Yang dibahas itu aja. Dan kali ini kami pengen masih ngobrol lagi sama penunggu makam Gedung Giono ini ya. Beliau merupakan ibu dari Mbah Tejo Kuncen sini. Jadi tiap harinya beliau itu di sini. Dan di obrolan kali ini lebih ekstrim seputar sejarah makam Gedung Giono yang terkenal dengan pesugihan sampai dengan Kiai Azhari, kasus penjubalan 50 santri. Dan ini lokasi Gedung Giono serem banget, tapi beliau nenek itu biasa sendiri di sini. Bahkan banyak cerita ekstrim. Nanti biar semua nggak penasaran, simak terus obrolan kami dengan beliau, nenek penunggu makam Gedung Giono. Obrolan kali ini lebih ekstrim ya, dari sejarah Gedung Giono yang terkenal dengan pesugihan sampai siapa yang dimakamkan di situ. Menurut ibu penunggu makam Gedung Giono ini, dia bisa terbang ya. Pokoknya simak terus obrolan kami, keseruan kami dengan penunggu makam Gedung Giono. Simak sampai akhir ya. Nanti kalau tertarik bagikan sama teman-teman. Iku kok nggak mau nonton terus sukane maesan niku kan pun sirep mboten geblok. Petilasan itu kan ya. Enggak, Dik. Kita nggak sukane maesan niku wae kan bolong-bolong ngoten to, Mbak. Dikek ngawak ngendukur mang lho. Makam. Jejak. Makam niku nggih, Mbah. Makame sinten kula tanglot. Bukan, jejak Duduk, Mas. Oh, itu toh. Iku ngene. Memang kula meneh kae kan iki mboten Jawa makane niku critane tiyang sepuh kok. Berarti senajan tapi niku kok ngeminti. Mboten enten jasate. oh alah. Ngoten lho. Damel jaman diyen tiyang sakti miber koyo Gatotkaca. Saged miber apa? Mokso. Ilmu titisan ndek sien niku. Ilmu titisan. Zaman kuno niku. Iben niku napa nitis yang manusa napa nitis yang kayu matu mboten ngerti. Nek critane Dikek maisan niku Berarti gawe gak ada ilmu terus ilmu ngilangi ditetepno blok. ngoten nggih. Oh, daerah kene. ngono ti. Kayak kene ana gedang, ilmune ditetepno nang gedang, cari bae ngono. Oh, sukmane mboten kok ngelmu. besok mana nggih. Iya bener ya. Gedung Giono jenenge. Kok saged diarani Gedung Giono ngoten? Mangke sawangan pun nenten Giono niku niku pucuke Gunung Lawu critane. Oh, pucuk Gunung Lawu dipindah ten mriki. Potong kali Sundul Langit dipotong kali Semar. Hanoman. Oh, Anoman. Niku. Oh, Anoman ketek putih. Terus pucuke sukane mriku niku. Ngoten lho. Critane. Napa pucuke Gunung Lawu pindah mriki? Nggih. Kok tumpeng ngonten niku nggih dipotong. Mengane mriku niku nek dinten wage kan sirikan. Dina wage ra oleh. Niku kan rasane mateng dinten potele Gunung Lawu nggih. Niku. Nek Gunung rasa wage niku. Wage niku napa? Dina weton, Mas. Wage niku weton. Oh, sing wong dhewe weton Selasa Wage gak oleh mrunu. Nek wage ora, Di wage mboten asam mriku. berarti nek wage ora oleh rono. Oh, kalau Sing mriku lho sing wage niku sirikan niku mboten kok sing tiyange sing ngajeng mara niku mboten. Nek wage ora oleh. Udakno niku tiyang Kalimantan ngantun mriku enten mriki dinten Wage. apa dinten legi napa paing ngoten. Kepelak dina wage ngantos 2 dina 2 bengi kok. Berarti ngenteni sesuke ngoten ya, Mbak? Nggih. Oh. Jadi ibarat kowe iki arep ziarah apa nyapa rono ya. berarti Kuwi nek dina wage ora ngenteni Wage pokoke. ngenteni dina ganti. lainnya bisa. Mbak iki umure wis pinten jenengan, Mbah? 100 punjul ya? 120 tahun. Rong wong. Kayak urung nganggo teken, Mbak, Mbak ya. Dereng ya, Pak? Cek tongseng Cek macul ane. lho. Mripate awas kowe kacamataan, Mbah. Macul Iki lho. wis sudah.
Oke. Mripat kula niku mun suda. Ning nek kupinge tasik tengen. Nggih, pengen njaluk ilmune, Mbah. Kok iso 120, Mbah? Lah mune niku karepe sing kuwasa mboten karep. Berarti Enten posone, poso Senin nggih, Kamis. Mbah, ngapunten nggih, Mbah. Jenengan enggak Nggih ada. nek poso Senin Kamis kula ada iku. Oh, puasa. poso Senin Kamis ilmune niku. Terus dungane napa Mbah kinten-kinten? Pas waktu puasa kan beda-beda sih. Mbak ya agamane sik anu. Mosok, Mbah? Hindu. Loh, jeneng ngapunten nggih, jenengan Hindu napa? Mboten. Wah, oh tuh. Kok Nggih Islam nggih. Sama namung KTP niku kula. Oh, KTP ini toh. Tapi nek masalah keyakinan nganu nggih, Jawa nggih. Jawa nggih. Jawa nggih. secara Kejawen ngoten nah, Mbah. Kejawen ku leres. Paham mau. Wong saiki lho. Oh nggih, betul. Jalane salat kok bojo-bojone wong jaluk. Oh, dah nggih, Mbah. Wah, iki Kuwangaten Mbah niku, Mbah. apa sih nek? Ono sak zamane. Aja menang Tekmu tekku ngonten niku nggih, Mbah nggih. Lah nggih kok Islam. Apa niku? Mboten cocok kali ajarane padahal dianon Nek bahkan dina Islam niku napa-napa kan haram. nggih. Lah niku napa-napa karep kok. Nggih, nggih bahkan kiai-kiai nggih ngonten lho, Mbah. Terus mriki winginane kiai ngonten niku Lah kecekel kiai mriki. niku kiai andem iki giyapuke meh modal kok. Oh, Azhari niku kiai Azhari niku. Nggih. Niku Niku kan- kan kita kan pinten ngoten demeni janten Lah nggih dikeloni ya, Mbah. sing meteng wong tiyang bocah sekawan. Lho, 50 tiang dikeloni sedaya, Mbah. Meteng sekawan. Sing idan ten mriki. Sembunyi ten mriki. Jenenge sapa? Salat. Nggih poso. Niku tameng, Mbah. Niku tameng, Mbah niku, Mbah. Kiai tameng niku. Enten mriki napa nggih poso? Poso. Saya mriki sing ngetekne sinten ngoten lho. Ngojek Oh, ngojek kok. jam 4 enjing niku. Jenenge Ustad Azhari. Asari. Nah nggih sing enggak ada pondokan niku nggih. Ceritane wong kula nggih mboten ngerti. Digepuki tiyang mriki niku. Mboten tiap Polisi. pagi niku. Polisi. Polisi. Dia digepuki polisi niku, mlayu mriki nggih. Nggih, wong anu niku napa? Sepedahe Tejo niku Disir. ditane ajeng digawa tenggane kancane. Lah napa niku? Kancane niku mun kecekel janten enten montor kok dipendet niku. Tejo nggih melok numkak cocoten. Nggih, Mbah, ngoten niku ngelek-ngeleki agama mawon, Mbah, kiai-kiai ngoten niku, Mbah. Buacut sak mangke niku, Mbah. Nggih. Wis memang ya. Enten mriki pinten dinten kiyaine? Kalih sinten Rong. selalu. Oh, tekone esuk enek kene. Nggih jam 4. Kok polisi semerap nek tiyange sengidan sembunyi ten mriki niku. Lah wong sakniki lho, Mas. Canggih ya, Pak. Bumi mriki niki bumi sukti mboten kenging gawe konah-konah tiyang. Oh, nggih nggih leres, nggih. Bahkan jarene ilmune sundul langit nek kelakuane elek ngeloni santrine niku kecekel nggih, Mbah nggih. Alah, mboten ngoten niku nggih nek pokok tiyang ngono nggih pun. Dosane nggih mun teko. Saniki napa-napa dibuntel plastik niku ketok mawon kok. Enggak nggih. Napa maneh buntel agama nggih, Mbah nggih. Lah nggih. Oh, ketok. Kiai. Nah, ya kiai, Mas. Wancene yo senengane jerone buntelan iku mah. Nah, Ya nggih. nggih. Terus surgane niku ten jerone buntelan niku wau, Mbah. Kiai ngoten niku terus surga niku ten jerone cepitane sikil, Mbah. Di bawah telapak, Oh, keliru nek di bawah telapak kaki ibu keliru. di bawah pusar. Di bawah pusar, diapit selangkangan. Kiai model ngono ku kan wakil sih saiki Iya. zamane. Contone apa? Kiai Azhari ku mang. Nggih, Pak. Nah, nggih. Senengane Ngoten niku Hmm. waya diketok nggih, Mbah nggih. Manuke niku nggih. Anu anten Kecamatan Dangkang niku mon tanten mung nganggo sempak tok. Yo, Oh, dudani nggih, Mbah nggih. iya, iya. Jam 3 kecekel ya, Mbah. Jam 3 bengi ya, Mbah. Jane diodot, Jam telu ditarik piro sapi apa? ngoten niku nggih, Mbah nggih. Manuke niku, Mbah. Betok sepedahe Tejo niku santene ajeng ngentosi anu goleki kancane. Lan lain niku wasake budal niku jam
papat kok jam pinten? Jam 7 niku tasih ubeken niku lho. Lho nggih. Nggene wong kecekel niku pos niku lho. Oh, pos niku mau lho. Terus niku pun ketungkepan tiyang ping pati niku polisi. Aja mlaku teng pundi-pundi mboten saged. Oh, pun dikepung nggih. Nggih dikepung teng pati niku kok tiange. Kan diidak-idak. Kula manu wedok mana cara ngono melok ngiyepuk cangkeme meneh. Oh, nggih, lho sanes cangkeme, Mbah. Manuke, Mbah, nggih. Wis ngelek-elek ya. Enggak nggih, ngelek-ngelekno agama niku, Mbah. Nggih topeng agama, nggih gelar kiai agama niku kan niku mboten ngeloni santrine niku, Mbah. Ngoten niku perukunane niku sing apik, Nggih. tindake sing apik Nggih. ngoten lho. Ora malah santrine di Keloni sampai meteng ya. Buangeten niku. Mbah, kula badhe tanglet nggih. Kan jenengan usiae 120. Niku badhe tanglet nate rondo ping pinten utawa menikah berapa kali di usia kan panjang hitungane. Kula ningkah ping 4. Oh, sekawan. Alhamdulillah. Nggih sami. Anake kalih. Nggih. Anake kalih setunggal dadi niku setunggal Wis medan. ping papat ya. Ping papat. Oleh Buyut kula pun kalih yo ping lho. Napa ta? Oh, kan. Lah niki nggih ping niki malah ping 5, Mbak. Ping Ping 5 ya ben payu kok aku nek 6 ya. Ping 4 nek saka sik payu yo 10 sakit nggih, Mbah nggih. iso. Oh, nggih. Ngungguli Ustaz Makane Mahan ilmune Azhari. niku wae, Mbah, supaya cek iso rabi maneh, Mbah niku, Mbah. Supaya saged rabi maneh. Wis kebangetan niku. Ustaz Azhari. Enggak ada juga sedaya, Mbah. Sekawan niku enggak ada juga sedaya. Sing kalih niku gadah yoga kalih. Dadi ini bocah kalih niku bapake kalih. Oh, sing pertama. Dadi ndi anak. Ih, gadah nang Medan. Sing kedua Pinten? Pinten, Mbah, yang pertama, Mbah? Suami yang pertama yugane pinten? Sitok. Sito, yang kedua Nggih sitok niku. Oh, setunggal. Terus ketiga, keempat. Bu. Mboten enggak ada. Lah nek Pak Tejo niki. Niku pake magetan iki kok. Oh, berarti bojo nomor loro iki, Pak. Tasik, Mbah, bapake. Mboten ngerti wong kula tembobot penen ulan mon tinggal lunga kok. Iki sing resik-resik makam. Nggih. Sobat Pelosok Nusantara, itulah obrolan kami dengan Mbah penunggu makam angker Gedung Piono. Semoga bermanfaat. Dari Pelosok Nusantara ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.